Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ya aku ceritanya marang Sutres ngapu bos harap ajak munjung ndoko marang Sutres bos. Baik, kayak ini loh. Ki aku karo Ali. Dengan apa? Neng di garang apa wi? Garangan piro? Sitok tok. Lah asline gak digowo. Lah iki bapak Sutres bos kare. Iki wae ngapuk iki lho. Aku ning posisi ndhuwur pol. Dolan kae gunung. Iya. Wih. Pole dure. Anu dikon munjung. Dikon munjung iki cek dhuwur bos kal bos. Ya. Ya. Iki montar ya iso lho. Ya. Iya. Sake Magetan kayak ngono Jawa Tengah. Gumbar. Lah sing ndi tambahanmu? Lho lah sing iki. Lah sing kulon ki. Lah sampe sing kulon ki santiku. Tekmu Lah iki metune ndi iki? Metune. Terus iki ono. Enggak lagi apa itu? Globos sakmene dhuwur kalau desaku. Ya muka mak nguk kamu kan. Niki. Ki ngene Sutres bos-bos Sutres ki. Kok. Pol dhuwur ki. Desa Didi ketok. Bos kayak dhuwur kalau bos. Lagi glundung kok kono bisa to to iki. To. Langsung. Iki gua nih. Gua apa bos ya bos. Ke daerah ndi ketok lho ke. Sekar, Begaleh. Gayam. Bos mau bos ngapuk kalau. Ngapuk. Bijibanmu teko kene iki ya? Bae bos dolan bos. Ki pok dure. Ki mosok motor iso tau teko kene? Iya khusus jalan. Jalan wong ya? Ngapuk bos. Ngapuk ta sing akeh lho. Benang lemu. Kalau Sutres ngapuk kalau. Lah jrek urung mari. Masa gestrek. Widang wes. Kan munjung wis di anu wis di calling ora nek wong. Dikantani ning omah. Yo. Kaya niki lho bos Sutres mbok tekokne iki lho wong bocah iki kaya ngene iki lho tani mleni iki lho. Jempolane istri sampe mlebu. Lha iki nyapa iki dikuwerep iki nandur. Masa kos nadi dian jagung. Pan kos nadi lho. Krungu montarmu ngusung anu nggih abu nggih. Lah rata-rata ngono Aku enggak lah. Lah sing akeh ndang biak-biak lho bentang tek. Lho bos kaya ngene iki lho Sutres mbok golek terus ki kegiatane delok to ki. Ngene iki anak muda Anak muda calon petani sukses ya kuwi. Karena iki mbok apa sing digayuh Sutres ki gak roh aku. apa? Nah, ndure kaya ngene iki lho.
ratok, Bos. Lah nek gayamu geduren ya ratok. Ora ki engko munjung rene ning kronan tok lho, Yam. Ki pol dhuwure lho ki ngene stres ki. Kawane ya motor rene ki no. Rawan iki mangku. Paling delene anu kae tandon kuwi. Ngusungi rono. Dimangko kene iki tete-tete. Wis ki dadi gadekna iki bon ki jurang kenemenen kok. Jadi ki aku maran sutres bos kon munjung nek ndoko nggih barin wis minpo. Iki bocah iki cek ngabuk ning kene. Iya lah Yam. Hutas tak loro ya lumprah. Gebuk bati ya? Anu kuwi lho maksudnya nek arek gece kono lho. Kaya instrumen akrobat we. Oh lagaran we. Aku tak kene kuwi biasane. Mbok losne iki. Sada nek instrumen kuwi piro? 6.000 nek sing instrumen 40. Nek akrobat 6.000. Kuwi nggih pencegahan. Ya ben gak putih. Diomongi kok. Kuwi pomo sambano enek pomo wayahe putih kabeh paling enek sing putih ya 3-4 ngono kuwi. Soalnya aku tau jajal. Ngejel diomongi kuwi. Nyapa? Dibayar piro karo sponsore instrumen? Ya menawa engko nek terus grunu-grunu diteri apa wi? PCE kok apa ndak yo ngerti yo. Tak sponsor ngene iki. Tenan wi, nek sing monggo sing ngarep nandur nek wedi jago putih dikene wi instrumen akrobat nek kanggo pertumbuhan pulser. Loh. Pulser bumi wi bumine ben rada sumuk engko jagung wi oyote ben cepet berkembang. Mendah yo, mengke anu dikon ngidul, kon jupuk anu. Kaos. Wis dadi. Apa kan? Katir. Aku 200 ya. Alah, atus ben apa to kok. Lho lho. Karena di zoom iku. Ora sumpah ora lho. Tak ge 0, lho. Lah yo, ban ning jurang koyo ngene. Digolekno sing dak no lho. Layak lek iso nyemprot nggon aku nggonamu ya neng lek iso sing mereng. Lah kae anding glundeng kae nek mau glundung ya bongko wong. Iki tenan lho Bos, glundung wis ra kok banyu tenan lho ning kene iki. Lah. Muga ben ditutul Pak Amu karo Mak kok. Lah kok ngeri bra, Mak? Jadi ora ngeri. Karono. Lah ora udan lho. Ngeri, Pak. Ki sing ngisor dalan ki wis kabeh. Urung. Orang teko ngisor. Kalau urung kalau. Ini kalau buat ngabuk, kini ngabuk ki pinter kisah kini dhuwure. Akhirnya ngisor. Ngisor diapa, Pak? Kalau lesu kliwatan kabeh kalau. Kelihatan apa tra urung. Ya ora iso wong KLG kok diles-iles kae. Wis ayo, mulai. Wis lawan iki nggo. 70 he. 70 kuat ora wong telu, wong motor loro. Ning ndi ya? Neng anu munjung. Iya ning ndi? Neng kene, gorene. Pusing kronan. Iya, jadi terno anu motor. Jiji kok rono. Lah ya maksudnya kan terno motor. Diterang motor. Engko anu ndang mulai mae terno. Lah kok nggon munjung tok ning kene lho. Kontrol. Lah ya awake dhewe jika kunjungan kayak langsung diterno terus wis ya. Enak no. Engko karo tukokno anu. Songawasan aku. Ya. Lah apa gak mulai piye, Tres? Awake jika kunjungan tok engko. Ya iya maksudnya karo gowo ngidul lho. Lho Bos, banes Tres Bos. Songawasan ya, Tres. Jadi kiyak marang Tres Bos, marang Tres. Apa wi? Kan munjung Bos, munjung soalnya apa?
anu kon muncul sing wilayah Ronan iki posisine ngabuk bos ngabuk kaya ngene iki lho oh oke dure gua lawa aku yo ngene iki gremeng dhewe ngene iki wong edan ngene iki bos tandan banyu kalau tandan banyu nih nah kayak omah kayak desa Ngronan ke bos desa Ngronan kayak ngono tak mrowiyak to nah kayak desa Ngronan bos jadi ngono ki bos kontene tak akhiri sampai kene pokoknya dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya jadi salam kasih salam sehat assalamualaikum warahmatullahi